Pusaka kang ngancik jiwa, awakmu ora mung wesi kang diempu, ananging suliying rasa kaya nyawiji karo nafas kawula nyirami dalan dharma. Ing saben tetes minyak iki aku nyangking sih lan tresna para sesepuh, nyukani sejatining pamuji mugi sinorot dening pepadang kang langgeng. Dapur Sabuk Tampar iku lambang sesambungan, kudu kuat kaya tambang, ananging lentur kaya banyu, ngiket antarane rasa lan karsa, asmara lan panguripan, jabatan lan tanggung jawab, usaha lan pangandel, pelanggan lan sesanti sing salaras karo dharma. Awakmu Kris Sabuk Tampar nuduhake yen ikatan kudu ade dasar katresnan, ora mung kawasa ananging nuntun kanthi welas asih lan wijang kebeneran. Saben ikatan kudu diiket nganggo rasa dudu pusaka. Pamor benda segada. Benda iku benda, segada iku gedene kaya gada. Maknane rejeki kang nglimputi kaya ombak ing samudra, ora mung arta ananging kaweruh, ujan, kesakten lan kamulyan batin. Pamor iki kaya jaladri, ngucapake yen saben berkah kudu bisa ditampung. Nanging aja nganti kebanjiran hawa nafsu, kaya wadah sing kebak banyu kudu bisa ngatur, ngaring lan milih supaya sing mlebu dadi berkah dudu musibah. Tangguh Madiun sepuh, Kris lawas kang kadhep ing jaman, ananging sepuhmu dudu krasa fisik, nanging jangkeping panguripan. Awakmu pusaka tuwa, ngandhut wulangan kang tinarbuka kanggo sing eling. Tuwa ora ateges ringkih, ananging kukuh karo jati diri. Kowe ngelingake yen kekuatan ora ana ing fisik, ananging ana ing linuwing rasa, sabar, waspada lan pangaksama. Tuwa iku pepalang saka gegedhugen lan sumelang. Awakmu Kris Madiun sepuh ngelingake aku supaya tetep andhap asor lan sinau tanpa kendhat. Minyak iki dudu mung pembersih, ananging pengeling, supaya batinku tansah wening kaya banyu bening, supaya rasa iki ora dirusak hawa, supaya dalan iki tetep landhep kaya wilahmu. Duh pusaka, sak sinara ing saben langkahku, sak sinara yen aku mlaku ora mung kanggo aku, ananging kanggo dharma, kanggo kaluwarga, kanggo luhur. Mugi awakmu tansah sumunar dadi lenteraning pepatmu, dadi penyengkuyunging tekad lan panuntun ing pungkasaning gesang. Pembabaran Kris iki nyawiji karo rasa, ora mung ngurai bentuk lan pamor, ananging ngraosake makna sing sejati. Kris punika wujud olah rasa, warisan jiwa lan pangeling yen kekuatan sejati iku ana ing keselarasan antaraning jasmani, rasa lan sangkan paraning dumadi. Nuwun, matur suwun.